janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore makasih Bu janjine Bu Karni lunga ra nganti semene suwene sing gunung api purba wau nganti kapan tak enteni golek nyanyi sak tekane luar biasa nyanyi Mbak Yune Bu Pini lho suaranya apik matur nuwun sehat selalu semuanya ya. Oke, untuk kanca-kanca Gempar, teman-teman Karang Taruna selamat bekerja. Paringi lantar semuanya. Sore hari ini liputan kita dari Berlian. Terima kasih, luar biasa kerjasamanya. Thank you ya kawan-kawan ya. Laris terus, gambarnya apik, harganya murah. Yang penting melayani masyarakat. Terima kasih. Amin. Kemudian Indeso Audio Sound System terima kasih bersama The Band Musik. Semongko. Suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine ra nganti mene suwene kapan tak enteni sak tekane iki sing joget ki dulure Bu Pini kabeh Terus kuwi sing 6 ku maju kabeh kaya bal-balan lho. saking senenge, saking semangate Mas. Terima kasih. Nggih. Allah. Sawerane luar biasa. Undang beliau dadi aku kadulure nang kene. Piye? Pager Jurang. Pager Jurang. Dibantu teman-teman Karang Taruna Gempar. Gempar Artinya ya. Generasi muda Pager Jurang luar biasa. matur suwun. Nggih, matur suwun Dimas Tejo. Masih dilanjut bernuansa lagu dangdut tentunya. Dangdut campur sari satu persatu tadi sudah kita penuhi nggih. Menika langgam sampun, gending sampun, lajeng menika pun gantos lagunipun dangdut. Satu tembang terbingkiskan untuk Karang Taruna. Monggo, kanca-kanca dari The Band. Yeay. Panitia kita break maghrib. Siap. Nah satu lagunya ini di request khusus Ya. keluarganipun Pak Tukiman Nggih. ingkang saking Tasik Madu Karanganyar. Nggih. Wonten yang dari Tasik Madu Karanganyar Nggih. sadurunge maghrib kon ngaturke lewung. Lewung, Nah, penyanyi iya. telu kon madu Bertiga. kabeh. Bar kuwi kita break maghrib terus nanti lanjut lagi Nggih, lagi-lagi sampai dangdut. selesai. Ada Mbak Reni Olivia dari Iya. Patok Gunung Kidul, Iya. ada si cantik Niken dari Semin, Yes. dan juga ada si Caca yang dari Sukoharjo. Sukoharjo. Tentunya bersama The Band Musik. Ya, Kerja dan bareng juga Berlian Production Video Shooting. Indeso Audio Sound Di System. pesta bahagia Mbak Noviana sama Mas Amung. Mong. Le adus diampet dhisik tamene sakeh mengko ae nek pun istirahat nggih. Sabar ora apa-apa wis pokoke. Sinambing rapi pasugatan Iya. daerah nunjukan Bapak Ibu sagung para tamu sedaya monggo Nggih. lan ugi sinambi mirsani para kedang campur sari. Kita doakan usahanya Pak Tukiman dari Rambak Kerupuk Berkah Nggih. Barokah. Apa nggih barokah bener? Rambak barokah. Rambak Barokah, moga-moga berkah kanggo dulur-dulur kathah. Amin. Amin. Musik. Lancar terus. Yuk, leweng bro. Ageng warga kula yang saking Tasik Madu Karanganyar. Pundi wau? Alayo, alayo. Hoka, hako, hoka, hako, hoka, hako, hoka. Ayo Pak D, tarik.
Enak, saking Tasik Madu Karanganyar sing ngersake. Nggih. Gayang nang Iki jowo. penyanyine edan kabeh, Pak. Kok kon ngono ya mesti bengok ora coba mulai, Pak. Penyanyi ayu nih rada PK iki. PK apa, Mas? PK Apa? Pak. PKK. Semongko. Yo ngandel mboten jenengan. Sahabat do pandhita ratu. Loh, anti upi aku ki, Mas. Sesama punya Nanti muni.